Cahya Nur Cahya daging rakayuanan. Ya syukur. Ponokawan Petruk padha slamet. Lho, Simbah Patih barang teng mriki. Iya, Petruk. Wilujeng Rekena Patih bekti kula. Iya. Tak tampa pangestuku tampanana. Lho nggih. Bagong padha slamet. Kono sengkuni barang ya, Tru? Ayono. Wah, wis mesti rapik iki kedadiane. Kok mesti rapik? Mesti yakin wis to, mbok sumpah wis. Ngendi nggon ki anggere ning wong siji kuwi, tentrem dadi rusak, rukun dadi congkrah. Mula nek ana perkara ngono kuwi kudu ngati-ati. Ning mbagekke kowe ya dang ditampani. Wilujeng Rekena Patih, bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Kowe ngrasani apa? Mboten ngrasani kok. Panjenengan menika patih sing sae. Iya syukur Bagong. Nggih. Petruk padha raja sak praptamu. Sinuwun mandura wilujeng bekti kula nggih Den. Yo, pangestuku tampanana. Lho nggih, sangat anggengga ndadosaken jimat. Kowe iki nek lunga nang ndi saiki nek ora ngajak Bagong iki apa to? Lah pripun to? Lho, mbok iso ngerti. Nek kowe mono ngerti, kowe mung tata krama ngerti unggah-ungguh. Ngunggahke derajate bendaramu Pandhawa. Kowe sowan negara ngendi wae mesti bendaramu Pandhawa entuk pangalembana merga nggonmu unggah-ungguh. Tata krama ora tok tinggal. Nggih. Lah saiki adimu iki lho. Ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama. Awakmu ya sarwa resik. Coba to, matno noleo. Bagong iki munggah kraton tanpa sandalan sikile blethok-anthok. Ora keset, ora diresiki. Apa ngono kuwi munggahke derajate Nalendra? Gong, sandalmu nanti? Pedhot Hah? Pedhot. Ayo mau mampir warung tuku nek munggah kraton kok sikile ting delemok kaya ngono kuwi piye? Terus maksud lu? Waduh. Sinuwun mandura ora trima. Sik, saiki tak takon, nek mung perkara masalah sikil reget terus aku diseseni munggah kraton iki saiki masalahe tak genahke, Tru. Sapa sing ngelokke aku? Sinuwun mandura. Ora usah melu-melu. Arep ngopo kowe kira gawe masalah lho? Ora. Ning lara ya atiku dunekke kaya ngono kuwi. Aku ngakoni wong ra duwe, aku ngakoni wong tuku sandale kredit. Ning nek dinokke ngono kuwi atiku lara. Ning iki nganggo dasarmu. Nuwun sewu sinuwun mandara kula tak takon karo sampean. Iya piye Bagong? Negara niki teke sapa? Negara iki kagungane wong tuaku. Nggih, kula percaya. Negara niki nggene wong tua sampean terus diwariske sampean. Terus sampean iku dadi ratu nuwun sewu. Ming dadi ratu ngono tok apa dipilih kawula? Ya dipilih kawula Mandaraka. Nah, tegese pasarujukane para kawula. Ya. Terus sampean lenggah kraton ngene iki digaweke nggo sampean dhewe napa kraton iki dheke rakyat? Ya kraton iki nggone kawula. Nah, nek kraton iki nggone kawula, nek ana kawula munggah kraton ngoten janjane entuk mboten? Tak keparengake, merga iki dareping para kawula. Kuwi dirungokke terus sing muni sikile kreget mau dirungokke kowe. Dalam hal apapun, rakyat itu selalu menang terus tak omongi. Mula nek wong do duwe pangkat, do duwe kelungguhan, do duwe kedudukan ki rasa gleleng, rasa sombong. Ngono. Ngelokke rakyat sak penake dhewe. Nek rakyat wis nesu arepa derajatmu ki apa wis to? Sogok saka ngisor karo rakyat, gledak saka kursi kowe. Ampun dipenggalih lho, Den. Ampun dipenggalih. Bagong niku nek muntap mesti ngonten niku. Ampun dipenggalih. Yo. Aku ki meng elek-elek supaya nek munggah kraton ki sing resik. Resik kae nek ndek sandal. Wong ora duwe kok kon resik. Pun mboten sah digagah mboten. Wis Gong, wis cepet semene. Siraman nganggo tirtane kesabaran. Ngomong apa itu? Siraman nganggo tirtane kesabaran, sing sabar, sing ikhlas. Iki sawal. Yo, ora sok gawe luput, ora sok gawe salah. Aku kene ora tau digawe luput, ora tau gawe luput tak, Tru. Nek aku diwarai, Bagong diwarai, wis ngerti to watakku? Heeh. Sapa-sapa ora tak wedeni. Aja kok Baladewa. Ambek bapakne ndasmu kuwi. Bapakku wis ora ana barang ditantang ora. Ha mulane aku wani nantang wis ora ana. Wah, jan. Raharja sapratamu Bagong. Pengaturipun Ndara Baladewa gojek nggih Den, karang nggih suwe ra ketemu. Iya. Sepinten kalapatan kula ngaturaken minal aidin wal faidin. Yo Bagong, tak tampa. Sepira keluputanmu tak ngapura. Nggih. Ning sesukne nek munggah kraton nganggo sandal. Nggih, tumbaske to.
Ya tak tukoke. Nggih rak ngoten. Padha kanthi Raja Petruk wilujeng den Ndara Karna. Bagong padha kanthi Raja. Pangestunipun Ndara Karna. Lek Basu, Basu Sena. Adonya mudar kowe. Heeh Basu Sena. Nun mamunten lho Ndara Karna. Ora apa-apa aku wis kulino karo Bagong ki omongane ting clemong ngene aku wis biasa. Nggih kalang niku wale kok ya. Basu Sena kok telek Basu. Sing telek Basu niku Petruk niku. Wis. Nering sambi kula bekti kula konjo. Iya. Bagong pangestuku tampan ana. Nun nggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Kowe nang ngene iki dadi protes lho, Gong. Protes apa? Sing delok ora. Seniman-seniman kok Bagong karo Petruk kok ngunake Basu Karna kok telek Basu ora. Ora ngerti tata krama. Mbok mentrong mangke wae wis. Ora tau tak gagas kok kaya ngono kuwi. Sing penting aku ki ana sing ngundang beres wis ngono. Iya. Petruk wonten dawuhipun. Ana wigati apa? Sawise kowe sowan aso ingkang dadi napas, asat ingkang dadi riwe, mara kaki matura. Sampun dipun parengaken matur sinuwun. Ya wis tak keparengake Petruk, matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus. Lho, sapa sing ngutus kowe? Apa anak-anakku Pandhawa padha ngutus sowane Petruk marang negara Mandaraka? Babar pisan mboten. Kula nika malah gumun. Biasanipun sik nimbali Petruk menika mesti Ndara Janaka, saora-orane Ndara Werkudara niku nimbali Petruk. Upama Petruk niku arep diutus, mesti Ndara Janaka menika nimbali karo Petruk, karo Gareng, karo Bagong, karo Semar. Semanten ugi Ndara-ndara kula sanesipun. Ndara Werkudara nek pengin nongkon karo Petruk ya mesti nimbali Petruk. Semanten ugi ndara-ndara kula anak-anak Pandhawa lancur Pandhawa Ndara Garutwaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena niku rak raket kalih kula. Iya. Ning sagedakan iki kok kula rada bingung sebabe kula dipun timbali wonten ing kasatriyan Sawojajar tuwin Bumiratawu. Lho. Ditimbali dening bendaramu Bumiratawu, nggih. Ndara Sedewa. Bareng kula teka niku Ndara Sedewa niku ngambruk teng awak kula. Ngrangkul kula nangis. Anakku Sedewa nangis, nggih. Kula ya kaget bingung. Napa to sebabe kok nangis sambat? Sapa to sing arep tak tangisi? Sapa to sing arep tak sambati? Sapa to sing arep tak toleh-toleh? Petruk kowe ngerti to lelakonku? Aku wit bayi abang saka garbane ibu Rama Pandhu karo Ibu Madrim wis seda. Aku digula mentah dening kadang-kadangku. Ya kuwi sinuwun Prabu Darmakusuma, sinuwun Raden Werkudara lan Ndara Janaka. Mongko pendak-pendak aku nek sambat karo panjenengane kuwi mesti aku malah nampa duka. Aku ngrumangsani nek aku ki nom dhewe. Mula aku kudu mbangun miturut karo perintahe kakang-kakangku katelune pisan. Ning sagedakan iki aku wis ora kuat, Truk. Aku lho ya melu nangis. Aku lho ya ngerti kok lahire Ndara Sedewa niku lho ngerti kok. Jaman semonten. Nek kelingan niku isih gawang-gawang kaya kula gambarke teng pikiran kula niku isih Ndara Pandhu gerah santer ditunggoni Ndara Destarata. Nalika semanten mlajari mban parekan ngendikake nek Dewi Madrim pun nglarani. Wah, Ngastina niku tintrim nika. Bareng cenger bocah loro kembar. Terus diaturke kali Ndara Pandhu, monggo Dewi Madrim seda kunduran. Ndara Pandhu dibanjut karo Yamadipati. Kelingan Ragong? Ora. Kae lho jaman biyen kae lho. Ora, aku ki nek sedher-sedher tak eling-eling kok. Jaman Ndara Pandhu dibanjut kae ora. Dewi Madrim seda kunduran. Asale nang mburi truk. Tak tunyo lho seda kunduran ki mak tegese seda bareng lairke. Apa? Jaman biyen kae rak mesake to. Kowe jaman semono ya nangis kok. Aku kae ngelih. Diapure. Awis pirang-pirang dina nunggoni Ndara Pandhu tanpa ana apa rantangan asupan makanan sithik-sithik tak betah-betahke Nonton nika. Lah, bareng ngoten Ndara Sedewa niku paring dawuh kali kula. Janjane aku sing ndek wong tuwa, Truk. Lah wong tuane sinten? Ya kuwi Prabu Salya. Prabu Salya ing Mandaraka sing tak anggap wong tuaku. Ning seprono sprene kok Prabu Salya ora tau nggenahke karo aku. Prabu Salya ku ora tau nanjehke karo kahanane Sedewa. Atiku lara, Truk.
Mongko jarene mireng kabar nek para padha karo putra mantu. Anak mantu niku ora ana sambung getih. Niku mengepek anake wedok. Semono uga putranipun Ndara Madrim swargi menika Ndara Sedewa ya ora ana sambung getih karo panjenengan. Ning nika anake kadang sampeyan kadang taruna. Mila sampun saktrepipun menawi Ndara Sedewa nanjengan negari Mandaraka. Lah Rama Prabu kantun paring pangandikan. Nami sepinten lan hidup nyomangolon Cakawadana rombraneng ya kembang ora wari sinabeta mrang segedheng bel medal tahanane Petro wonten dawuh sinuwun yen pirangane kabeh putra mantu padha nayogyani ning kosik aja bombong atimu aja bungah rasamu nggih paringipun sinuwun Ngastina kados pundi aku sing ora cocok aku sing ora matuk aku sing ora gathuk karo penemune Kanjeng Rama Prabu Salya lho kok mboten gathuk mboten matuk dasaripun menapa dasarku Kanjeng Bibi Madrim kuwi putra Prabu Mandrapati sing tinemu pawestri tegese wadon ora bakal entuk warisan tumrap apa wae wong wadon kuwi ora entuk duweni hak tumraping warisan saka wong tuane mula nek Sedewa ngame-ame babagan negara Mandaraka kon oleh karo gitoke kon nyawang karo kahanane dheweke kuwi ora duwe hak tumrap warisan negara Mandaraka mula kandha karo Sedewa nadyan taunana windanana nek Duryudana isih cetha pocapane Duryudana isih cetha penyawange nggone nyawang glaring jagat eseming rembulan Sedewa ora bakal entuk wujuding warisan negara Mandaraka aja kok ming separo sakpro 32 sakpro 64 sedumuk bathuk senyari bumi ora bakal ngukup Sedewa piye Tru kok ana apa ya kok gamelane mune iki maksude sinuwun Ngastina paring dawuh aja kok separo sakpro 16 sakpro 32 sedumuk bathuk senyari bumi Ndara Sedewa ora bakal entuk warisan tumrap negara Mandaraka merga padasare Ndara Sedewa kuwi metu saka putra putri Prabu Mandrapati sing metu pawestri wong wedok kuwi ora entuk warisan kuwi sing ngomong sapa kuwi sinuwun Ngastina terus kowe jengengek iki arep apa? Aku mung kaget. Ora arep wangsulan? Ora. Mundur. Ya aku galo nek gawe masalah galo. Wis ora iso kowe ngajak aku kuwi. Wis kudu wani paite. Ha iya. Nek kowe ora iso wangsulan minggat. Cah jirih ora. Ora sembodo karo laku dodok nganti sarunge lecek. Bareng ditantang karo Prabu Duryudana ming dunekke. Kowe ngerti ora? Ndara Sedewa mau muni piye? Kowe arep mangkat karo aku, Petruk. Kelakon lan orane tak pasrahke karo kowe. Aku bendaramu lho, Truk. Nek perlu aja tok labuhi lara, tok labuhi pati. Kowe tak openi sprene lho, Truk. Kowe muni piye kowe? Nggih, Den, saiki apa? Ora wangsulan ki? Hah? Ya nek arep wangsulan ora apa-apa kono. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe lho. Lho, ya ora ngono. Nek dadi masalah ya wong loro. Ya, wong loro ning wangsulana. Nun sewu sinuwun. Sampeyan wau ngendika pripun? Sedewa ora bakal entuk warisan. Nadyan sedumuk bathuk senyari bumi. Sedewa ora bakal entuk apa-apa saka negara Mandaraka merga Sedewa metu saka anak sing metu wedok. Ya kuwi Bibi Madrim ora entuk wenang tumraping negara Mandaraka. Tak kandhani nggih Mas, nun ngapunten. Kula kepeksa wangsulan niki sampeyan niku nuwun sewu, sok pinter ning jane goblok. Gong, ora gawe masalah to. Menengo cerewet kowe. Ngisruhi wong arep omong ora. Menengo kowe. Iya. Sampeyan ngerti mboten? Wong lanang karo wong wedok niku saniki derajate padha. Wong lanang niku ya padha derajate karo wong wedok.
Contone akeh, saniki akeh sopir wong wedok ya pirang-pirang. Ning Yojoriko enten tukang becak wong wedok. Ngoten? Ngono? Dadi saniki wong lanang wong wedok niki ora ana bedane, kabeh-kabeh punya hak yang sama. Itu karena mergane diperjuangkan pada tanggal 21 April. Nggo apa? Ibu kita Kartini memperjuangkan hak wanita, emansipasi wanita. Sampean radong ra tau maca sejarah. Gong iki wayang kok tekan ndi to? Wis ben cerewet. Wayang iki saiki mencakup apapun. Oh iya, iya. Dadi men do damang. Iya. Damang ya apa dong? Heeh. Ya. Dadi wong lanang karo wong wedok saiki padha. Nek ana sing ngomong wong wedok ora entuk warisan, ha coba saiki aku tak takon, nek anak wedok kabeh ora entuk warisan kabeh, lemah go mudar. Heeh. Lemah go mati karo sing tuwa. Ya ora to, ya mesti entuk to. Ngono ki nganggo akal lho. Wong lanang ki ora mesti nang dhuwur. Maksudnya piye? Wong lanang karo wong wedok ku biasane iso dibedakake. Wong lanang ki mesti nang dhuwur, wong wedok nang ngisor. Ya ora mesti. Ngono. Saiki wis padha, wong wedok ya kadang kala nang dhuwur. Malah kadang kala ora trima nang ngisor. Aku kene wae. Bagong ora drungokke apik-apik kok senengane tekan kono ora. Iki emansipasi tru, aja pikirane aja elek. Ha iya, ngono lho. Nek Ndara Sedewa kok ora entuk warisan iki tegese bakal netelake kuncaraning asma Prabu Salya. Apa sebabe Prabu Salya tetel kanalendrane? Merga sing menggak dudu Prabu Salya, ning Ratu Ngastina. Lah iki saiki ngene. Garis bawahi wae, Mas. Sing sarak, sing kepengen ngukupi ngendi-ngendi dudu kok Prabu Salya. Ning cetha Ratu Ngastina, Prabu Duryudana. Iblis lanan, pancen iblis ket piye aku. Sampeyan lagi ngerti saiki aku iblis. Mula aku wani karo sampeyan, kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Ngono? Sampeyan anak mantu nek dipikir ora entuk warisan. Ora entuk warisan ning merga saka lumane Prabu Salya sampeyan diparingi, Prabu Baladewa diparingi, Prabu Karna diparingi. Menaja apa? Aja do congkrah, aja do regejekan. Nek sampeyan menging Sedewa diparingi warisan niku padha karo sampeyan wis nandur rasa memungsuhan. Sampeyan wis nandur wineh sing ora apik. Niki bakal sesuk bakal ngrembaka tukul ngrebda wohe ya wohe ora apik. Wah. Bener cah pinter. Meneng rasa cerewet. Iya. Ngono lho. Nganggo pikiran, ngendi durunge Ratu Barbudi Bawalaksana? Ngendi dununge Ratu nindakake sama beda dana denda? Ngendi dununge? Nek sampeyan kok menging karo wong kono-kono, terus saiki tak takon, duwe hak apa sampeyan kok duwe menggak karepe Ndara Sedewa? Sing duwe Purbawasesa negara Mandaraka niku Prabu Salya, dudu Prabu Duryudana. Sampeyan teng mriki Jayah. Jayah minangka anak mantu. Sampeyan dudu sing duweni Mandaraka. Dadi sing wajib menehi keputusan niku Prabu Salya, dudu kok Prabu Duryudana. Ngono? Nek sampeyan menehi keputusan niku tegese sampeyan ngungkuli wewenanging Ratu Mandaraka. Nek Ratu Mandaraka ora trima, malah sampeyan mlebu paukuman merga ngungkuli Purbawasesane Ratu Mandaraka. Ning merga Prabu Salya niku tresna karo sampeyan, arep sampeyan tumindak apa-apa dinengke wae. Ning nek dinengke wae ora kok ngeplaki sirah dur. Gong, sinuwun, ben. Aja ming dur ngono. Wis men to. Engko nek nganti dikroyok Kurawa, lho mlayu. Kaya banter-banter oleh mlayu le ora. Oh, ajen apa? Ajen apa? Sampeyan omongan ro Bagong nek nganti iso menang, wo. Bumi langit tangkep tak. Kula niku ora kok perkara pinter, ning ngawur. Sing penting menang tur nekat. Budaya aku ora bakal menehake wujude negara Mandaraka marang Sedewa. Nadyan Kanjeng Rama wis paring dawuh. Ning aku ora bakal menehake. Tak wenehake kekancingan negara ing Mandaraka ora ketang sithik kanggo Sedewa, wadon nganggo seksi. Agene luluh atine. Iki rada apik iki gong seksine sapa takonono. Seksine sapa? Njaluk seksi pira? Pak Dukuh, Pak RT. Ayo njaluk seksi pira? Tak aturke seksine. Waton sing dadi seksi ya kuwi Paman Prabu Pandu lan Bibi Madrim.
Piye, Gong? Kaget aku, mulane gamelane muni. Ayo. Ki piye to maksude, Tru? Dadi seksi sing dadi seksi Prabu Pandu karo Dewi Madem. Iki janjane ki ratu duwe nuwun sewu, iso mikir ora e? Kok iso mikir apa ora piye? Loh, lah kowe ngerti dhewe to, Prabu Pandu ki wis seda, Dewi Madem wis seda. Mosok njaluk seksi kok sukma? Mosok mengarep perkara warisane ngeret-eret mayit. Dadan duduk jaratan ngono apa piye? Ayo kuwi anjur piye wis gagasen. Wong Ngastina nek gawe masalah ki sosok ora ketemu ngakal. Padune mung arep ngukupi tanah negara ing Mandaraka. Terus piye, Gong? Wis ngene wae, Truk. Iki nek omong terus-terusan ora bakal iso menang. Iki suwe-suwe mung saya ngawur, saya ngawur. Sing ngawur Prabu Daryutana njaluk seksi kok wong sing wis ora ana. Nek seksi wong sing ana utawa dewa wae ya, Truk. Ayo, Semar kon munggah kayangan, dewa sak kayangan medhun kabeh. Semar nyempret, ayo. dewa medhun kabeh. Heeh. Akehmu Semar wis nyempret-nyempret mau Kae ngatur montor. Mula ket mau kok tati. Semen Truk karang ya golek dhuwit e. Heeh. Oke. Oke piye? Kula tak matur Ndara Sedewa. Ning nek kala mangsa bab sing ora ketemu ngakal, ning iso ketemu nalar niku iso klakon, aja cidra ngubaya. Aja cidra. Pambudidayaning manungsa niku diwenangake budidaya merga diwenehi akal pikiran. Nek Ndara Sedewa menika ngetokke kasudebyane, ngetokke kabisane, iso sambat karo wong tuane Prabu Pandu lan Dewi Madem, iso medhun ning jagat, kowe aja cidra, Dur. Nek kowe ngapusi mungsuhe Bagong gawe kieker negara Ngastina. Ya, Tra, yo.